Teks MC Pernikahan Bahasa Jawa, Pranoto Adicara, Walimatul Ursh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Katur dumateng para alim ulama, para sepuh, adi sepuh, miwah bini sepuh ingkang satuhu dahat kinabekten, ingkang minulya Bapak Muhammad kalihan Ibu Kuswati sak keluarga, ingkang minulya keluarga saking Bapak Muslimin kalihan Ibu Muslimat, ugi sedaya para tamu undangan kakung sumawana putri ingkang boten saged kula sebat setunggal mbaka setunggal. Langkung rumiyin sumangga kita aturaken puja lan puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring kawilujengan, kasarasan ugi kasantosan dumateng kula lan panjenengan sedaya kanthi boten kirang setunggal menapa. Katite ing wekdal sakmenika kita saged makempal wonten dalemipun ingkang minulya Bapak Muhammad saperlu ndhawuhaken putri kinasihipun Sulastri kaliyan jatu kramanipun Ahmad Khair. Ingkang kaping kalih, sholawat saha salam tansah kita kunjukaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring patuladan ingkang sae dumateng kita. Mugi-mugi kula kaliyan panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang winantu ing suka rahayu, keparenga kula ngaturaken rantaman urutaning titi laksana adicara ing pahargyan menika. Ingkang angka sepisan inggih menika purwaning adicara. Ingkang angka kalih waosan ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur serah pinanganten kakung. Dipun lajengaken kaliyan atur tampi pinanganten kakung kaliyan dedonga. Ingkang pungkasan inggih menika panutup. Para rawuh, mekaten menggah rencana adicara pahargyan menika. Sumangga kita wiwiti adicara menika kanthi waosan Ummul Qur'an. Al-Fatihah. Kanthi waosan suratul Fatihah kala wau, purwaning adicara sampun kelampahan. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah, adicara salajengipun inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an dening Ustadz Ibrahim. Dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken. Mekaten kala wau pamaosan ayat suci Al-Qur'an dening Ustadz Ibrahim. Mugia kula kaliyan panjenengan sedaya pikantuk barokahipun Al-Qur'an menika. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah, adicara salajengipun inggih menika atur serah pinanganten kakung ingkang badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Suhud. Dumateng panjenenganipun Bapak Suhud kawula sumanggaaken. Matur nuwun kawula aturaken. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah, adicara salajengipun inggih menika atur tampi pinanganten kakung kalajengaken kalihan doa ingkang badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Mulyono. Dumateng panjenenganipun Bapak Mulyono kawula sumanggaaken. Matur nuwun kawula aturaken.
Para rawuh kakung sumawana putri, sampun rampung adicara menika. Mbok bilih anggen kula dados pamiwara andadosaken kirang remening penggalih panjenengan, kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.